Apa-apa? Ya. Lah kok aku MC ning ngarep bojoku kok ngomong. Eh, tombok piro bojomu mbek bojoku? Ini kena gaya lu kok. Ayo. Kena di sepil di YouTube ini, ayo. Ya. Ya. Kita tangan ini, tangan ini. Lae golek wong amperan ndi ngene. Di Cangkung. Lae golek wong gawendeng ngene ndi. Nomor 1000. Sopo sing kenteng nomor 1 sopo? Ya Demar. Nomor 2. Mat. Mat iki sopo? Mat iki sopo? Aku urung mesti wong gendeng nek asri kono gendeng dhisik yo yo dena kagak mati dena.